Dun, luar biasa. Makarya sarangane kalian santiwara kethoprak warga laras. Ingkang dalu menika kepareng babar cariyos dumadine candi Prambanan nggih Loro Jonggrang. Wondene paraga ingkang pareng ayegati Ki Suwondo dalu menika kapatah dados Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang dalu menika kapiji dening Roro Ayu Tatin Lestari Handayani saking Sentolo. Inces dan Dedek Mimin malam ini berperangai sebagai gedibal. Kados pundi kridanipun prakonco paguyuban sadaya kethoprak warga laras. Sugeng midhangetaken. Nuwun, matur nuwun. Hey, Jonggrang. Jonggrang iki sing endi to iki? Sing wedok asli. Sing wedok asli iki mbane kok ya. Milih. Oleh. Apa? Oleh. Oleh. Nah, kowe wae. Ana apa? Bandung. Hato iki Bandung. Oh, menika ta sing diarani Bandung Bondowoso menika menika ingkang sampun merjaya kang nasipun panjenengan Gusti Putri. Lah gene kok wani-wani nemoni aku. Lah mbok didangu wonten apa kersanipun apa ngoten lho. Gegeden sirah atas mateni sedulur panjenengan kok wani lanyu-lanyu ning Taman Keputren menika. Jajal takonono. Wong wit, wong lanang lanyu-lanyu nek takonono ini perlu apa? Paribasan wong maling iki ndelik men ra kunangan. Wong wis mateni gawe raja pati kok malah ra duwe isin. Lah ra duwe isin, rongek sesungaran. Wis do. Monggo, monggo. Wis do cukup oleh don dememeng. Nesu kok dememeng iki piye ta? Jenengan iku enten perlu napa teng mriki? Tak pikir-pikir nesumu iki kanggo ora guna. Oh. Wong. Lho Prambanan iki dadi telukane wong pengging. Dong ora. Prambanan bebek bedah. Gusti Putri. Dados nek dadi negara telukan bedah praja mboyong putri ngoten. Kuwi kewajibane. Lah pancen gelem napa mboten? Gigimu ada lipstiknya. Bar mangan pitik urip kok. Arep ana perlu apa Bandung? Ngerti ora? Aku tak tarewangi kaya ngene iki nganti bedah Prambanan iki. Pancen sing tak arahki mung kowe, Jonggrang. Kowe sapa? Iki Jonggrang, aku nek kon kuwi dapukan Jonggrang gak trimo mulih mlaku aku. Lah ngapa iki ya wedok kabeh lho padahal. Saya ngomong nek wedok sapa? Aku. Sabar lho kok tensi terus lho. Aku kudu tensi nek ngene iki. Dapukan dadakan iki tensi. Keterangan ora jelas dapukan dadakan. Jelas iki lho, bocah modal aku lho. Wah, nek ngono ki rondo mempeng aku piro iki? Ayo, iki jiro lupat iki paragone papat. Bandung Bondowoso anggo kacamata. Matane papat. Ra duwe untu. Gagah pideksa kok kaya ngono ya, Pri. Lah iya men to ya wong gagah iki ora kudu apik. Ala kaya ngono ku ya iso gagah kok. Kok kula dren tau ngrasake ya kegagahan. Lah njaluk wae piye? Ana lho Bandung, sejatine ana perlu apa? Apa kowe iki ora duwe isin apa piye? Wis tak kandhake ngarep. Ngarep ngendi? Alah mau neng ngarep mau lu mau aku tak seliringi to ngarep ngendi rembukan kok ngarep ngendi mau ngarep nek saiki Prambanan kuwi wis dadi telukane wong pengki. Aku pengen iso mburi. Aku ra tekan. Lah piye to ana apa sejatine ana apa? Pancen tak rewangi aku madeg dadi senopati aku mbedah Prambanan pisan aku iso nelukke Prambanan angka loro aku iso ngukup Boyong putri sing tak arah ya mung kowe. Mulane aku dat iso kaya ngene iki aku wis kelakon penjangkaku kowe manuto. Kok ora isin ya? Kok teko-teko kok dadi arep boyong iki apa aku ngerti nek aku gelem apa kudu njuk ngapu. Gelem ra gelem wis dadi nek kok saiki karo telukan iki manut karo sing duwe panguwasa. Saiki panguwasa Prambanan ana tangane. Ning aku ra sudi. Aku ra tresno karo kowe.
Aku cek duwe ati. Kakangku mbok pateni kok awar dadi bojomu iki kok rasaku nang ngendi jajal? Rungokno. Kula isih wis rame tok murni wegah kok. Ngelingono. Ngelingono apa? Saiki iki prambanan kowe ora ana apa-apane kanggone prau. Kanggone bantung. Aku mending ora duwe apa-apa timbang dadi bojomu. Gelem ora. Aku dibayar ya mbok kok nek karo kuwi mbok. Aku yo ora sudi mok dap. Ma ora gelem ora nduwe untu. Dibayar ora gage-gage lah. Iki kepiye kok maksa terus iki lho. Wong lanang ning karep nggih ngoten niku, penyer kudu sing kuat, sing tanggon, sing tangguh aja miur lho. Lah jenengan kesan apa mboten? Ya aku yo ora gelem ta ya. Pameri bondo donya aja gelem, dipameri panguwasa aja gelem, kudu wegah. Ngapa jan kudu males pati? Lah aku wis ngomong wegah ning ora gelem iki maksa iki lho. Lho, kowe minggat to saka kene? Pe, ora kena. Tak kena piye? Aku wis keterangane cetha jelas kok kon minggat. Ora iso. Kudu lha aku ora gelem kowe lunga saka kene. Lho, nek ora gelem ki aja dipaksa ngerti ra? Ora gelem mergane apa? Ya ora seneng. Nah, aku seneng. Ya seneng kok ning aku gak. Nek apa mau aku dadi wong lanang aku kudu iso nuruti berantaku aku kudu meksa karo kowe. Umpama aku arep meksa meksa iki mbanku iki. Mban loro iki PN kabeh ngono. Ora butuh. Aku yo kalon gelem opo. Lho, mban kowe ora sudi lho karo kowe. Nek ora pesen muni godet 150 yo ora mangkat aku. Ora pesen jenenge ger butuh mung digrayangi. Umpama umpama gelem karo kowe aku ki mburuhke yo. Mburuhke wae aku dadak ngopahi mburuhke iki. Mbok dadi wong lanang iki aja ngono. Jonggrang manut ya jonggrang. Ora sudi. Gandrung di gandrung. Iki lali kamu. Mustikaning jagat royo. Kan ingkang atas-atas lho Gusti Putri. Ya aku dilindungi to ya, ora do meneng wae. Aku iki ya wedi aku ya teng wingking panjenengan pun jenengan loro. Sarah kemawon Gusti Putri. Kebablasan to. Kok malah rono kowe. Kula menika jamong dapur ki mutaken. Nek omongan kula ki ra gelem aja ya dipeksa. Upama gelem nek kanthi cara dipeksa menika mengke tembe mburinipun mboten prayogi. Mboten sae dadosipun. Anak ratu kok dikandhani ra nggugu ki jane kandhankan tututurane piye to? Gelut apa gelut? Gelut ya gelut. Ya ayo. Gelut nendi? Kok bangeten lho, bener bangeten lho. Gumun aku. Gumun ta. Biar rasanya kena kuih, biar rasanya. Iki aurat yang buat dumuk tenen. Kan dani alus ragelam nganggo bahasa tubuh badai lingwet secara mudeng. Gempong pula. Loro-loro atau jari? Ya loro, jari ini perjuangan. Melicet kok Iwan kok. Nek melicet penak rapopo lah. Emang gak kamu? Iyan. Melicet penak iya. Loro dongrang. Manuk. Melicet iki dikeso tungkak ya. Ya tungkak ya piye carane yang lembut-lembut to kok tungkak. Mbok kowe iki adoh kok anu dadi konsentrasiku ilang enak kowe. Kok kon adoh iki piye to iki? Saiki nek nyawang abdi-abdimu iki nyenengke ning nek nyawang tok lho niku. Kuwi nyawang. Demek ya Allah. Nek berlanjut nang episode berikutnya gimana? Ada part 1, part 2 ngono lho, Mas. Ndak efek. Sewengi ra ketemu ya. Yo ndek. Mbok rada moh ning rada ngene jinak-jinak merpati lho, Din rada. Mbok jurang manuta suun. Pondong. Kon aku manuto kok sak koyo arek apa no ah bengok bang.
Kowe iki ngisru-ngisrui. Lah sing digandrung kono kok sing ngepek malah kowe iki lho. Lah ku Sabala Putih Sabaya Pati nek kono wis sing tak poto-potowe meneng wae. Lah kok kowe kok gulung kuming? Bendoro kula niku kami gilan ngantos wontenipun mboten medal. Dados kula makili anu efek saking mriku ngoten lho. Mereka kami gilan, lajeng mboten medal swantenipun, lajeng kula kula terengah ya Allah. Ki larang lho kowe. Ya Allah, ampunten nggih, Pak. Nganti kula terengah-engah. Piye njajal balen ana mau piye? Lewat di kae. Ah. Gilan netra kocak lindri. Batung barang ana kuwi to. Hei. Atas-atas Gusti Putih. Yo kedewe ngobali. Anu Bandung Bondowoso. Apa kon ngicipi sedelo ngono piye? Yo jare gara-gara banci tuwa iki mau dadi aku lubruk ra kenal. Nek ora ono banci tuwa mu ketok iki pas engkang sare. Lah nek momongan kula kangge kula lindungi to. Kula ature rumiyin jenengan ingkang sare. Oh. Iki ngene ya bantu wa. Aku girap-girap kok kon sing wedok asli kon gelem ya nyen sae. Iki jane ya lanang kabeh lho. Lah jane ning cetane kan ya mban ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa tak pikir-pikir iki do golek kesempatan bagi lho. Mula gelungono. Ini sedih gelung apaan ini? Dados ngeten Gusti Putri. Meniki kangen apa apa kalek jenenge Samudono kene. Samudono. Jenengane tok-tok mang purun. Neng jenengan nyuwun bebono. Soale wong lanang ki nek ade bloko sok kadang malah nggugune diapusi sok malah manut. Diapusi mawon. Ade jujur malah ajur. Nek diapusi ra masalah. Jenengan kudu gelem. Nggih, aku tok gelem. Aku kan pamitku karo bojoku tuku mie ayam, aku 3 jam sik anu check in yo ora apa-apa. Nek aku ngapusi jajan mie ayam aku lho sik. Kuwi kuwi ling apa kuwi? Anu menika jeneng anjang sana, anjang sana. Berarti aku kudu gelem. Nggih, jenengan. Nek ono syarate. Syarate bebanani napa ngoten kendang. Apa kira-kira apa? Nggih, damel candi sewengi kudu dadi ngoten. Lho. Cacahe? 1000. 1000. Kula kandhani njaluk bayi sewengi kudu dadi. Kok bayi to? Berapa to? Ah ya sengklek to kowe kok sewengi. Karepku njaluk bayi 1000 sewengi kudu dadi ngono to. Lah nek aku njaluk karo kowe, ambok 10 taun wae mung paling mung ngakek ora apa. Lah saya bener apa Pri? Candi, bayi, candi. Oke. Kacak sidik kok. Eh Jonggrang. Apa? Manuto yo. Mumpung kesabaranku ki isih duwe. Mumpung aku ra duwe kesabaran. Apa aku kok tegel karo kowe? Bandung kok yo kakek-kakek ngono ki aku yo seranu ki, serah birahi blas. Walah, Bandung iki anange mung koyo ngene iki yo. Kok sih to Bandung? Sabar. Wong wedok iku kudu nganggo alus. Nek nganggo kasar kuwi kaya ket ngarep aku wis alus, alus kuwi entek. Bandunge gaul ya. Gari gluar-gluar iki glunganti. Kok sik? Eh bandunge kok metik ya, Pri? Metik kuwi tegese apa? Angger ngomong es kok brabas kabeh aku. Apa iki bandunge iki metik? Alus. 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 Pancen urung ngrasake mustikane metik iki kepiye? Kepiye? Upama motor wae. Kowe milih metik apa sing milih gigi? Nggih nek motor metik kula. Nah, merasak main. Nek padha karo aku. Nek wong. Lah ya padha karo aku nge metik. Ning aku wegah nek karo sing metik ngono priye? Lah ngapa? Gur gringgingeng. Ning ra iki. Mangga mangga. Kok sik tembangmu terus nang dhisik engko nek wis rampung tembangnya aku arep ngomong. Oh. Yo. Ndang rampungno. Aja mikir. Isan dipikiran kon mikir. Iki judeg lho lek iki. Sing tak jengkoki mung guru lagune. Ya ya ya. Aja mikir pati ne bo.
ayo sun pon gandrung lah di semangat kepiye bendoro kono direwangi kendangane penak banget tak jogeti sing tak depi mung bokong kuali Gusti Putri ora pun mati ijek pramar aja ngantek dadi kokoh sing bacut dipangan iku kula ngoten lho dadi dikalapke sisan ngoten lho maneman to nek iki cara buah nek ngantek kroak nek iki wis pangan cocok sing tak butuhke pancen buahe ora kok tunggak eh kau yang menungguin. Lah cadotnya para gelap. Tunggak kau yang menunggu. Pun monggo pun bawa saya sewotin asto panjenengan. Gusti Putri malah pun matur. Ya. Panjenengan cekapakan rumuyen saat sampun dipun cekap mengkeh Gusti Putri badhe ngendikan kali panjenengan. Rungok nih we. Rungsung rungok ngopo kau keringetan ngopo. Wes tua. Dini ngerumah sani nek tua. Kok arep dadi bojone sing isih enom? Lho tuwa ki ra mung raga to. Lah liyane? Lah liyane tuh enom nek aku kok. Ah, rungokno kuwi semangate wis nglokro. Eh kok anu semangat. Bandung Bandawa sok ki pakakan permen. Ai. Jonggra. Apa? Kowe mau jarene wis rampung anggo tunggal. Kuwi arep ngomong karo bojo. Iya Bandung rungokno. Aku gelem dadi bojomu. Yo. Ning kudu ana syarate. Kuwi wis lumrah. Lah iya. Yen kowe iso gawe candi cacahe 1000 wektune ming sengi, aku gelem dadi bojomu. Saguh apa ora? Jonggra. Apa? Penjalukmu kuwi aneh. Ning gandeng kuwi penjalukmu, kuwi pancen dadi tetimbangane atine Bandung Bondowoso. Nek pancen kuwi tresno karo aku tenan, kuwi penjalukku ora ana apa-apane. Iya. Kuwi aja nyepeleke karo Bandung. Tak pinangkani, enten ono sewengi. Sesuk biar gagat raina apa penjalukmu bakal kelakon. Buktekno. Ya. Saiki buktekno. Jaluk pamit. Jaluk pangestumu muga-muga aku iso minangkani panjalukmu Jonggra. Kaya wis pat lan pantes aku bakal minangkani pamundute Jonggra. Mapan ana sak pinggiring kali. Tak kasih opo penjali bakal bangun candi kata apik kowe elek piye ban rene tak kandhani to ngoten dawuh napa ngoten dawuh masalah iki piye carane ben Bandung Bondowoso iki leng gawe candi ora cacahe 1000 ben ora sida dadi bojoku duwe cara ben iki ben gagal ngono piye monggo damel cara men badar anggenipun tapa. Heeh. Dadi dhewe nutuki lesung. Jago-jago men jago-jago niku padha kirek-kirek men do. Apa kejegok? Nyok-nyok ana. Ngertine wis esuk mengke mriku leren. Karo mbakar apa wis jenenge damen apa ben ketok sumambur kaya jenenge muncul to. Nggih, jenenge darane sing nggih. Iya, kok dipun lekasi sak menika sak derengipun rampung lho menika. Ayo gendang kok ana nang ndi, Mbak? Apa ra di dalem padha nutuk ana lesung. Di dalam ngambil dono duwi. Bandung? Jonggra. Apa wis rampung anggonmu gawe candi? Sik kaya anggonku
semedi minangkane pamundhut kuwi kaya urung suwe lah kok iki wis trontong-trontong gagat raine saka wetan. Kuwi nandake nek kowe ora iso gawe candi cacahe sing kondisi sik, mengko dhisik. Gandeng iki mau lek kuwi iso candi iki ya wis akeh. Ketoke ya cukup yen penjalukmu 1000. Coba hitungen. Piyong ben? Diitung cacahe candi gaweane si Bandung iki ana 1000 apa ora? Ayo coba diitung. Ayo Mbak kalkulator. Mbak kalkulator. Ya sing tuwa sik sing ngitung iki 600. Kok cepet banget to iki? Lah apa jenenge nganggo sempua kok iki kok. Aja korupsi lho sing bener lho iki. Mboten. Iki totohe katresnan lho. 800. Wah lu seket. 900. Nah, 95 6 7 8 9. Pirabio menawi sakinge tangan kula nembe 999. Tenan lho ya, tenan aku. Sik sik iki banjine sitoke kon ngitung. Lho Mbak, yo Mbak banci yo. Nah, wedok kok. Iki biung banku lho. Lah iya ini kan lanang ora wedok ora apa kok. Nggih Mbah Ompong. Iya. Ayo coba hitungin to ya. Dipun etang nggih Gusti Putri. Iya. Hitung-hitung bareng. 600 lho, apa ngono lho. Aku wis 600 aku sih. 700. Kan omongane Bandung. Oh iya. 700. Kecil. Nang. Yes, Ben, Ben. Kang Salatus. Tak ujone sik. Awas ketiacap. Walah kados. Ampun lho, sok lemayang dijak lho, Pak. Sok lek nyan mayang aku dijak lho. Kok nirake Bandung kok du Pak Wondo kok. 900. 99. Kirang setunggal Gusti Putri. Kurang sisi tenan. Kirang setunggal. Bandung. Iki mban kuloro wis ngetong cacahe candi kurang siji. Kowe? Ora iso mboyong. Ora iso mboyong aku. Candine kurang siji genepe. Piye? Candine meng ana 999. Mung kurang siji kok ya ora gelem to ya. Ora. Aku wong wadon sing ora apa iki jenenge? Ora mencla-mencle. Mencla-mencle. Ibaratnya sewu ya sewu. Tahu kurang lombok ya orang lalapannya ya kurang. Sewu dibanding ke si jiki lah ya orang lalap sak sepuluh. Orang iso bantu. Pitek rana telek ya ya orang gelem ora apa umum aku kurang sak. Orang telek bawa alek para omok. Aku telek bang. Genep ya gue jangkepannya rangkenannya kok. Aku doang serius ya tidak serius. Ya gitu. Saya kira pitek rana lah ya pitek mati. Jenengnya kok. Rangke anakku ya. Bung. Candi kurang, cacah sewu kurang hiji kok gelem ya? Ora. Gelem? Ora gelem. Yen ngono kaya kesabaran kuntek. Kanggo nepi candi dadi sewu, kowe dadi candi ya. Candi ya. Candi ya. Malah tatin kok dadi endinge elek. Lah ya kok. Gunepe sewu, kowe dadi otusi ya malah ngono piye. Candi yo ya Pak. Candi gedong mas. Aku sarap sedak ke Prasido. Jane simpel, genepe 1000 kowe jonggrang kok dadi candi yo. Ngono ya ora dadi malahan. Balane ne nyedake. Ora dadi candi, ora dadi watu. Ngono kok sing disalahke tepak dhewe iki. Dhewe. Lah kowe iki kisru-kisru wae. Lah iya lho. Lah tugas kula ngregon-regoni kok. Tugas kula ngregon-regoni. Nek kula dadi jonggrang ya kula ya cantik setel cantik. Wes. Rung kagur, rung dadi kok candi ya kok rung dadi. Balani candi. Rung dadi. Sing mutus iki nona dalang ora kok. Nona dalang dadi urung iki. Urung-urung. Candi yo ning kene gedhong ngono kuwi lho, ngon maduke semoe candi yo, madu candi yo kuwi. Ah terus. Wis cadadi yo candi ngono apa? Genepe sewu kowe. Genepe sewu kowe jonggrang ngono to. Sing sangar, sing sangar. Menawa wae to. Mah. Malah saya dia mau amok amok tuh. Biar balan nih. Aku kira dendam ngaruh. Kapan kapan tak jual tak beli. Kamu karpe ya ngono le, tapi sekarang ngomong ki susah. Kami sosolan ngono ya. Mulai itu dunia dilekse.
Itu buku rata lek bablas ya. Lah ya ben ora repot le omong lho. Ngicil. Nek. Ngicil. Milih dilek idune apa milih tak ideni? Ngicil. Jijik aku jijik. Ndak kok. Apa? Yen kowe ora sagu dadi bojoku mergo mung masalah candi siji. Mung masalah kanggomu, kurang siji kuwi ya Dek, ora dadi. Ketoprak. Padha karo sing ngomongke biyong ben mau. Piye? Pitik ra ana teleke mau ya du pitik. Lah apa carengan? Ketok carengan mau mending ndoke dhuwit. Kuwi genepe rerangken kok kuwi. Ibarate bang rono kasire lan nyarike sapa? Kaya kesabaran wis entek. Mula kanggo ngenepi leh ku yasa candi tata sewu. Ditata sik, ditata sik. Kowe dadi reca. Wis dadi reca, meneng. Meneng. Meneng antek setengah papat, Mbak. Kok dadi reca sih? Lah iya no. Aku meneng. Kamu nek reca kuwi watu, wis ora iso obah ora mekan. Ah, merem ora melek. Ya dibuktekke mboten sak. Gusti dadi rat anu reca. Mang buktekke sik. Kowe to arep ngopo kowe? Lah le mbuktekke ya jenengan kok. Ha kowe gak nek wae mbuktekke ngisru-ngisrui. Meneng diem. Diem kau ya. Diem kau ya. Aku pengen mbuktekke reca. Wah. Wah, reca kok muni wegah. Reca opo iki? Ora ndumuk-ndumuk nang. Siapa? Tolikin terus do terus do cangkeme. Ana reca kok gemremeng. Ya men to. Biasane tolikin tak jupuk. Nah, reca ki tak gawa ning penggi ngabot, tapi dikapake. Dikilokke. Reca kok daging. Dibapong. Kabeh daging. Papan murah nang kene kok terus tak pindah wae kok iki. Kuat ora kok. Ora gemremeng lho nek dipindah. Aja jitu mak. Alah. Ngomong wae iki calone nang candi Brambanan ngono tok wis. Ya ora to, nek kene iki sing nyepatani reca. Tok candi kok akan protes. Aku nyepatani jonggrang dadi reca ki pengen dimanfaatke. Bayar. Ah, iki. Saiki bayare piro to sah aku duwek-duwek sah. Oh ya sak kowe wis takne dhewe kok engko meneng wae. Wis lho iki recane ngayal banget e. Reca kok mbego wae lho. Ya ya wis iki bayaran saiki. Wis rampung. Tepuk tangan sik, tepuk tangan. Ayo bayaran Cece. Yo bayaran yo. Sik mulai dari sik nonton ketoprak akeh ra kok iki entuke kartis e tok akeh apa ora iki. Tokoh utama iki akeh lho. Le dodol kartis men tok piro Bali ora? Dite. Sapa sing dodol? Balik modal ora. Balik modal ora. Ya silikon. Seko Inces, Inces. Atuh. Terima kasih. Ya, mau saya ngomong kaya wong. Ya, terima kasih ya Bu Sutradara. Terus Mbah Imen, Mbah Imen. Oke, aku sing ngomong telek mau ya, Pak ya. Kasih. Apik ya, karyane apik. Sayang, men ngomong sak telek wis 100. Pak Wando. Oh, siap. Bundang, ayo Bu Bandung. Pak Wando kok loro? Loro aku bon, ngeyel, bon, nek kowe ora ngeyel aku mung siji lah kowe recoe ngeyel. Wes. Pon niki nggih ditutup acarane niki di kalian. Eh, pon piye? Eh, aku ureng lho. Lah yo kowe mau protes terus kok. Jadi sebagai sutradara melihat aktingmu itu enggak bagus. Wah, kudune kowe mapan, apa di gandrung mapan. Dadi reco yo dadi reco. Lah kok ya? Eh, ora sudi aku ora sudi. Nah. Gelek aku. Mangsane kok anu kirol lho tokoh utama lho. Lah iya lho angel lho dadi Roro Jonggrang ki ora saben wong iso. Tur actingmu sing gagal. Acting. Idune dilek sae. Sebagai seorang aktris. Actingmu sing gagal pas dadi reca didemok-demok ra gelem aku dune mapan ngono kuwi. Ya didemok-demok ora apa-apa. Nah, iya. Apa wae. Didol murah disyukuri. Didemok-demok ora bayaran. Aku wegah dosa kok ora bayaran. Wong edan. Ya wis ben kok ben berarti aku ben entuk sekoliane Elisa. Nah. Kok ta? Amin. Lah apa sing ndelok streaming Mbak Tatinya langsung mlebu rekene. Ya nek eneng nek ono. Nek kan aku sing gak kedalan aku 3% nunggu. Ya aku ngomong terima kasih Pak Ngabianto. Hah? Ngomong ngono kuwi wae tak terima kasih ngoten yo kalau Pak Adianto saking UNES.
TFC. Pak Ngabianto, di to kamera. Pak Ngabianto, thank you. Alah, sok cantik tenan. Thank you. Ngowong sentolo, thank you. Jawa matur nuwun Pak ngono. Sembah nuwun Bapak. Ah ngono kuwi lho. Pranipun sampun dipun aturaken, bebingahipun sampun kula tampi kalian rencang-rencang. Nggih. Bijang malih ampun 100 nggih, Pak. Kena 500 didumro. Disyukuri rezeki pira-pira disyukuri. Alhamdulillah.